Bazar Gerakan Pangan Murah program dari Haji Yulianto kali ini berada di Desa Ambar Winangun, Kecamatan Ambal. Bu, remen buatan Bu enten bazar kados niki Bu. Napa? Seneng buatan Bu enten kados niki pasar murah seneng nggih Bu nggih. Dapat belanja lebih murah nggih Bu nggih. Kula mboten belanja. Nggih laras jenengan cerdas jenengan berarti. Nek mboten seneng mboten mungkin mriki nggih Bu nggih laras. Nggih. Kapil itu wilayah Ambal Mirip Rembun Kecamatan PDIP Iku partai DPRD Kabupaten Hidup masyarakat pejabat Mboten mawi KTP kan, Pak? Mboten bebas Bu nggih. Mboten KTP nggih. Mboten sesuai keinginan, sesuai kebutuhan Ibu nggih. Napa mawon asal. Mas Yulianto ayo dadekno kanggo wakil swara kita. Mas Yulianto pilihan kita kanggo Kebumen. Berapa Bu antunya bazar niki seneng nggak Bu adanya bazar ini Bu? Seneng banget ya. Ya apalagi dimurahkan lagi ya Bu ya. Ya kalau nggak seneng ngapain kesini ya Bu ya? Ya benar. Apa Bu? Ibu sampun sudah. Oh. Sepanan nggih Mbah nggih. Nggih. Memeh gabah nggih Mbah nggih. Sami rupuk nggih Mbah nggih. Antune. Ayo dadekno kanggo wakil swara kita. Mas Yulianto pilihan kita kanggo Kebumen sing luwih nyata. Ayo coblos Mas Yulianto rasa wedi yen kujiwa. Ayo dukung Mas Yulianto rino wengi tansah dedonga. Ayo coblos Mas Yulianto.